Nuwun sewu Mas Akbar. Injih, Abah. Sik. Alhamdulillah. Cair B ngene iki. Urung bar wis entuk amplop ya. Terus suwun, Mbah. Atur nuwun. Terus suwun. Iki jenenge wong tuwa sing gemati karo murid-muride. Lah nggih to. Lho. Piye? Pira apa ora enak apa-apane kok. Kosong niki lho. Isen ana nggo nyangoni aku. Narya tombok. Romantis digendong. Kuat. Cekel tangane sek terus pundak plek terus Nyapa kok kabur wae. Apa yo. Wong ayu tresna mungkin narya tom. jane sarep gendong sapa to? Seniman senior saka Laladan Jawa Timur. Iya, ning Mas Andi TB tak aturi jumeneng dhisik ana ing pepanggungan ngono, diaturi, disepoti serampat Nduk. Oh iya, monggo Mas Andi karo kancane Mas Andi CS, Mas Andi TB CS tak aturi minggah ana ing sasana budaya ngono, monggo serampat cowok dados. Wes nesu. Lah nggih to. Nesu. Mangsane kok tokone dolanan. Lah nyapa? Mbok aja pilih kasih. Walah yo Aryo. Aryo iki apa to? Dikei arak mesti ngomong yo. Wis ora nate ngono kuwi kok. Modelmu kaya nyepelekno wong. Heeh.
modele iku lho be nyuwun sewu lho Mas Akbar. Nggih. Ketoke lek gak seneng karo TB iki tenanan. Jelas to. Sing bangeten iki ya kowe to be. Nyapa? Tukang ngendangke karo kowe iki Mas ya ora seneng ning ki ditambahi ya be ya. Diturai pomo kowe mangan ditambahi rasane piye? Enak. Bayaran bengi iki ditambahi piye? Ya seneng. Apa-apa nek ditambahi niku rak mesti enak to Mas. Mesti enak. Jarene sapa apa-apa ditambahi kok mesti enak sing ngomong sapa? Aku. Lah kowe ndajal sunat, ngetokmu ditambahi. Apa rantek kowe? Dadi apa-apa nek ditambahi ki ora Durung karuan enak. wis tak iwangi kowe be. Mas Aryo. Kowe aja nyepelekno TB lho Mas. Mas yo sirahe gundul kaya pentol bakso. Nek mbok wirang-wirangno ning Kedung Tuban aku sing ora trimo Mas. Omong ngono, Nduk. Kowe eling apa ora Mas? Kowe eling apa ora? Krungu apa ora? Jaman kowe jek cilik, adimu jek cilik karo pakmu. Kowe ora duwe duit, ora duwe beras. Sopo sing menehi? Sopo sing menehi nek ora TB? Rak yo to be. Gai. Kowe iki mun yo. Aku kenal karo pake ora lho. Aku ora gablek apa-apa meni beras. Kowe iki tak iwangi ya bebek kono wedi. Rumangsane kaya pinter-pinter ngendang ae. Omong ngono be. Nek pancen ki nyoto-nyoto pinter, dudone oleh mengendang karo piantun Kedung Tuban kene. Yo. Apa? Gundul. Ini gundul be. Pak Bambang tuku gedang. Iso be. Iso iki. Pak Bambang tuku gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Bambang tuku gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Iso be. Iso. Rupane kayak botol mentah ya pinter tadi. Kok botol mentah ngawur ae lho ki. Jam 4 kluget-kluget. Oh. Iso be. Pisan kas nek pancen kowe iso niken salindri PN. Nyapa itu tekan kono. Rasa tekon ndi-ndi. Iya ora takon ndi. Wis nancen kowe iso bayar aku pek ngono. Bayaranku pek. Pak Bambang potong rambut. Kupinge bosok. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi yo rambut ning gone beda goblok iki. Malah ngawur ki wes kene. Wilujeng dalu Mbak Canggih. Wilujeng dalu Mas Lendro. Alhamdulillah dalu punika saged silaturahmi kalian warga Kedung Tuban. Kedung Tuban. Pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79. Leres. Dan juga panjenenganipun sedaya kades, Nggih. sedaya lurah entuk amanah jabatan tambahan 2 tahun. Nggih. Wah, weh. Sowan ning kene padha sowan ning omahe dhewe. Iya, Mas. Lah kula nek kali apa Kades Kecamatan Kedung Tuban niku Nggih. pun wapal. Kowe lho, Be, kamu ki Tuban lho. Lurah, Ya, Lurah Dung Tuban, Pak Irwan, Pak Irwan. Bojo Pak Sundaji. Ya, Lah kuwi karo aku kanca kentel. omahmu ki Tuban kene Kedung Tuban jarake adoh, Be. Aku yen maning Bloro karo Pak Irwan karo Pak Sundaji mesti dijak mampir ning Sumber Agung karo nglebok ngono aku. Tak tewak. Iku ngawur edan iku. Nyapa to? Nyapa dadak Pak Irwan karo Pak Sundaji kok iyak-iyakan teko Sumber Agung lebok kuwi lho. Kowe kok nesu ngopo? Aku yo gak trimo to, Mas. Rungokno sik to, Pak Irwan karo Pak Sundaji ning kono iku memberikan sosialisasi bahwa di Kabupaten Blora kuwi harus bersih dari yang namanya prostitusi, komplek dan lokalisasi. Dadi ning Blora komplek wis ra ono. Amin gak ono ya. Mergo saiki zamane online. Dadi Iku malah ngawur iku. luwih Ya wis ora ono to, Mas. Kabeh diberantas dengan program-program beliau panjenenganipun Pak Bupati. kanca kula Nggih. Mas. lah Lurah Ngrao, Oh, Lurah Ngrao. Busri. Busri. Ya ampun piantun iso cerewet ya amit-amit wis. Jan wis Lurah wedok kuwi ya, Mas. alah mbok yo wis sakmono mbok rasa kenes-kenes. Piye? Rambut disemir. Semer piye kae wanen nek semer. Oh, wanen to? Wanen kuwi ngawur iki. Bus lalah wayangan dalu niki. Nggih. Wah jenenge gelang sak lemari dige kabeh, Mas. Piye nyalane mengko krimping lho. Busri. Busri ya. Hah, nika lho busri lho dateng mriko. Lah ya. Lah
Wis Walah to Sri. Hei, Kanca kula oh kanca kentel. nggih. kanca ning ndi Mas? Anu tunggene TikTok. Oh. Masuk Busri ya kok. Wah, TikTok ini. Halo guys, mesti karo kau ini. Ya apa kok kanca TikTok ning hebat lho Mbak Cangi. Injih, Mas. Gumun setahun jembleng serendeng, wah pihak kerukunan warga Kedung Tuban. Kedung Tuban. Wabil khususon sedaya kades ingkang ngawontenaken dalu punika Nggih. tasakuran tambahan jabatan 2 tahun. Nggih. Nek kangge panjenengan nyuwun sewu Mas TB, Mas Akbar, dengan jabatan 2 tahun kanggone Pak Lurah niku saya abot tanggung jawabe. Nggih. Lah, Mergo memegang amanah. Saka kanggone rakyat kudu pas kanggone wong cilik. Jadi lurah tambahan 2 tahunku tidak semudah membalikan telapak tangan, Mas. Cocok aku nek wi. Lah nek abot nyapa kok nyalon. Dadi lurah ki enteng. Mulane nek pas pilihan ki akeh jago. Nek abot mbok tengok-tengok ning warung rasa dadi lurah. Kowe iki omongmu aja ngawur ya, Mas. Sing dikarep niku bukan menyalonkan diri tapi pengabdian kanggo rakyate, kanggo wargane, piye ben sasarane tepat lho. Leres. Dengan tambahan 2 tahun jabatanku abot, Mas. Malah susah. Malah susah. Dengan tambahan 2 tahun jabatan lurah padha seneng. Ya abot bingung, Seneng. susah, Mas. Mergo nek tambahan waktu SK-ne dilebokno bank. Seneng malan. Ngawur iki wektu. Ngawur iki. Kuwi nek lurah nggonmu, tapi untuk lurah kades sekecamatan Kedung Tuban. SK masih di rumah, Mas, iku lho. Wah hebat SK di rumah tapi bengkoke digadekno, Pak. Wes. Kowe malah ngawur kok, Mas. Iki kok wong dadi malah iki sak geleme dhewe to ya. Nggih. Iki ning nggenku nek ning kene ora. Mula nyuwun sewu lho Mas Andi, Mas Akbar. Iya. Kaya panjenenganipun Bu Sri, Pak Irwan, sedaya lurah, sedaya kades. Anane iki ngemban amanah ning gone desa itu harus mempunyai skill SDM gitu. Nggih. Paling ndak itu lurah ki kudu pinter. Kuncine lurah kuwi kudu pinter. Leres. Pinter, gampang diapusi wong. Visi misine kecekel, Mas. Nggih. Piye carane nggotek anggaran APBDes ben Nama lainnya itu SDM sumber daya manusia harus mumpuni. Dadi lurah niku kudu napa? Kudu pinter, kecerdasannya itu harus teruji. Nyuwun sewu jenengan niku dereng nate dadi lurah. Kok nuturi? Sampeyan ki urung tau dadi lurah. Wong kowe nyalon RT maratuwamu moh milih lho. Kok ngomong lurah? Rasa mbomong iki kok. Lho, nyuwun sewu dadi lurah niku syaratnya ora kok pinter. Tuh. Lah apa? Sugih. Sampeyan pinter sundul langit nek nyalon lurah ora ndek dhuwit sing ngarep nyoblos sapa? Niki jelas lho niki. Lurah iki. Lho, rumangsane nyuwun sewu. Nggih. Sampeyan wau sanjang nek wong urip kuwi kudu pinter. Nggih. Nyuwun sewu, sampeyan dadi dalang niki mergo napa? Tuh, ya mergo pinter. Ah, kleru. Mergo pinter ngapalne. Alah kleru Ah, mergo melakon. mergo sugih. Lho. Kok iso sukses? Sampeyan pinter dalang tok ora duwe gamelan, arep diringi apa? Elektron. Yo, elektron karo santri pekok iringane ngoten. Mergo sampeyan duwe gamelan, duwe wayang, iso sinau dalang. Nggih napa mboten? Aku belanono to Mas Rendro. Kok sik menenge sik tau mbarne sik gundul e. Lho, nyapa terus? Nyuwun sewu lho Mas, sampean Mas yo sampean iki sugih. Nek sampean ora duwe kepinteran, kecerdasan, gampang diapusi wong. Saya-saya lurah iki nek ngandalke sugih, jalan-jalan healing ya to nyambut gawe. Nek arep jajan ning restoran pirak bingung. Lah nyapa kok bingung? Mongko ning restoran iki nek arep jajan iki paling gak kudu iso maca, iso nulis. Lah terus Lah kowe goblok ngandalke sugih tok, ora ngandalke pinter, ora iso maca, ora iso nulis. Ayo. ya digambar. Wong ora kurang akal. Sik. Dadi ora iso nulis, Ora iso maca, tapi kan iso gambar. Iso gambar yo. Iya toh. Upama kepengin mangan nasi putih ngono piye, Beb? Nasi putih gambar piring, tengahnya kayak pocongan. Duh. Lah kok iso pocongan? Pocongan itu rupanya napa? Putih. Enek potongan rupanya abang hijau kuning kaya lampu abang hijau putih. Oh. Nah, Pelayan wis ngerti nek iku nasi putih. Upama kepengin dahar utawa maem nasi padang, Beb. Kalah gambar piring sampingnya kayak lampu. Lah kayak lampu. Ben padang.
Oh iya nasi padang. Bar maem, bar dahar, delalah pengen ngonjuk ngelak ngombe wedang kopi. Alah gambar gelas kayak ireng-ireng, sampingnya kayak bunder meletek tengah. Lah kok iso meletek tengah? Kopi iki bunder meletek tengah, wong melarat kowe ora tau ngombe kopi. Malah ngelokne wong. Dadi nek kopi iki mesti Bunder meletek tengah. oh bar ngombe kopi delalah pengen ngombe jus jeruk. Alah gambar gelas warnane kuning, sampingnya kayak buah bunder. Pelayan wis ngerti nek kuwi jus jeruk. Bar ngombe jus jeruk awake greges pengen ngombe wedang susu. Alah Ayo piye? Ayo. Ngombe apa, Mas? Ngomongin awake greges, Greges. meng jeruk wis, kopi wis, awake greges butuh vitamin, ngombe wedang susu. Piye gambare? Nek wedang susu niku mboten usah digambar, Mas. Loh. Apa? Lah terus? Awake dhewe pesen wedang susu jiko gelas, plek terus nyelok mbake. Mbak, Dalem, Mas. Mate Parono. Aku pesen wedang iki. Dadi pelayan ngerti nek awake dhewe kurang ajar lho. Wedan kiku kok. Wong ngawur lho kiku sak karepmu dhewe. Mula iki lho nyuwun sewu Mas Akbar. Injih. Derek muji syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bahwa beliau-beliau panjenenganipun Pak Lurah sedaya Punggawa Praja. Nggih termasuk Pak Camat. Pak Camat, Pak Rujianto ingkang ngawontenaken tasakuran dalu punika Mas. Dungane muga-muga panjang yuswa sehat walafiat. Mula nek pengen dadi pejabat, pengen dadi perangkat desa, seorang anak kesuksesan itu karena doa orang tua. Mudeng ora kowe kok lolak gundul cengoh. Aku ngrungokno omonganmu kok pasite kok doa orang tua piye? Maksudnya ngene lho Mas, kaya panjenenganipun Mas Akbar Ya. dadi dalang. Iki mergo dadi pucuk pimpinan Mas. Betul? Pucuk pimpinan malam hari ini pagelaran adalah beliaunya Mas Dalang. Padha karo lurah. Lurah pucuk pimpinan ning desa iki Pak Lurah. Terus Apa jenenge iki cara numpak bis panjenenganipun Pak Lurah iki sopire. Apa iki penumpang iki rakyate Mas. Cara dalange iki mesti ning ngarep, yoga iki ning mburi. Mergo numpak bis iki penumpange. dadi nek numpak bis lurah kuwi dadi Sopir rakyate penumpang. Lah ngopo kok lurah dadi sopir? Mergo manggone ning ngarep. Apa sopir kabeh iki manggone ning ngarep? Mesti sopir iku dimanapun tempat di depan. Enek sopir sing manggon mburi. Apa kuwi? Sopir becak. Sopir becak iki sopir ning mburi, nek ning ngarep nyungsep. Blak. Piye to Mas Endro kok malah goblok bengi iki? Musuh wong gundul aku kok melok cengoh ya ampun. Ngene lho BTB TB kuwi telek bebek. Alah, Mas, tak omongi ya. Ya apa? Sopir becak kuwi ning mburi lumrah. Nek ning ngarep enek, tapi nek sopir mburi karo ngarep wis biasa to, Mas. Lho, enek sing sopir ning tengah. Ora enek. Sopir dokar. Kok iso ning tengah? Lah ngarep jaran mburi dokar, supire mesti ning tengah. Tumon sopir dokar supire ning ngarep, nggae kacamata, sepatunan ra katokan. Jaran. Lah iya. Mas, wah, musuh wong gundul iki pancen rada koclok kae, Dik. Ora kuwi mung ngetutne omonganmu. Ngene lho Mas, sing tak karep niku kaya panjenenganipun Pak Lurah sebagai pimpinan ning gone desa, upama ning gone musala utawa masjid, Pak Lurah menika dados imam, Mas. Lah nek kuwi cocok aku. Wargane niku dadi makmum. Lah nyapa Pak Lurah kok dadi imam? Mergo manggon ngarep Gurine imam mesti Makmum. Makmum kuwi wargane. Heeh. Salat ketompo lan orane kuwi gumantung saka imame jejeg lan orane. Betul. Dadi ngarepe imam kuwi wis ora ana ya, Mas. Imam manggon ngarep. Gurune imam Makmum. ngarepe imam. Ora enek. Ngarepe imam. Ora enek, ngarep dhewe itu imam pemimpin salat uga digambarkan sebagai lurah pemimpin masyarakat desa. Kita ora tau salat sampean iki. Lho. Salat 5 waktu wajib cagak agama kok. 5 waktu sombong. Lho, 5 waktu lho harus to Mas Lendro. Betul no, Mas. Lah 5 waktu kok sombong iki lho. Lah kowe salat ping pira? Lho ping 8 lho sedina. Lho. Bebe, kowe aliran apa to, Beb? Kowe kok kena penistaan agama lho. Wis aliran Kok apa? penistaan niku Lah urusan salat kok 8 ki. 5 waktu wis jelas. Heeh, lah sing 6. Salat duha. Oh, isuk sampean mesti ra tau tangine awan kok. Enten. Karipan berdalang. Kok dadi salat duha? Lu jam 8 Kuwi sampai jam tok paling. Pitu apa? salat tahajud. Sampean ra tau tanggapan terus kok. Oh, ya ora?
Kuwi tok paling ya, salat sunah kuwi tok paling. wis Sing nomor 8 Apa kuwi? salat sing paling penting dhewe. Apa pentingnya apa? Salat Id. Lah. Monggo setahun pisan kok. Tapi akeh sing melu timbangane salat 5 wektu. Oh iya. Mergo setahun pisan. nek gundul late lunyu kok Mas. Nyuwun sewu kula niki kula niku mboten badhe ngguroni. Heeh. Kula niku elek-elek nyuwun sewu. Iya. Jenengan ngerti sing kira Masjid Agung Blora niku sinten? Mas Andi TB. Lah kaset. Mas wis. Wis rasa ngomongnya tak tuwapuk ki engko. Mulane kita omongin nyuwun sewu. Nggih. Salat berjamaah ngarep dhewe niku mesti Imam. gurine imam, Makmum. ngarepe imam. Ora ono, mergo imam itu pemimpin salat. Jenengan nate nglayat takjiah. Nate mboten? Yo nate. Nate nderek salat jenazah. Yo tahu aku pelayat teladan. Salat jenazah niku sing ngarep dhewe sinten? Yo imam. Imam opo? Ketara tau nglayat. Salat jenazah niku ngarep dhewe niku mayit, imam lagi makmum. Ora ana salat jenazah ngarep dhewe imam, guri makmum, mayite ning dhuwur genteng. Ora ana. Dadi ngarep dhewe iki Mayit lho. gurine mayit. Lagi imam, lagi makmum. Piye to? Ndro aku belanono to, Ndro. Wis to Mas. Aja meneng ae, aku terlecehkan sebagai Nyuwun dalang. sewu Mas. Omonge ngeten iki ya ora iso dipercaya Mas. Nganten nggih. Alah omonge kaya blekutuk. Ngoten niku nggih omong tok. Wong niki karo pake lho ora bekti Mas. Ngawur kowe. Kula niki ngantek izin di kanca TB niku. Ridho Tuhan itu melalui ridho orang tua. Lah nggih, mergo wong tua iku biru waliden. Betul. Kesuksesan seorang anak terdiri dari bapak. Nyekar bapake lho Mas. Nyuwun sewu. Setahun sepisane ya kleru kok. Kleru aja fitnah lho kowe. Niki ra putrane Mbah Sandirana menying dagelan macak wedok niku lho. Nggih, dagelan senior. Nggih niki nyekar bulan poso. Nggih. Kleru Mas. Kok iso kleru piye to, Mas? Kuburane Mbah Sandirana rak tengen kene. Lah sing disekar kok kiwa kene. Terus? Lah niki rak kleru mongko iki kuburane Siti. Heeh. Kuburane Pak Kundi? Kene. Sing tak sekar. Kene. Kene kuburane sapa? Kuburane Siti. Nyekarku jam pira? Jam 3 B. Anane jam 3 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 3 sore bapakku dolan ning Siti. Kowe lho, paham ora kowe jadwale? Seto. Mayat kok gendaan iki enek to? Lho, jenengan ra ngerti jadwale. Pak kula iki anake tak dongakno sakinah mawaddah warahmah. Aku lho. Dadi pakmu ki gendaan karo Siti. oh alah Cinta sehidup semati. Iku niku Pak kula kali Siti. ning kubur barang kok dadak gendaan pakmu to Bebe. Lah nyapa lho? Ning kan ya ora ngono, nyuwun sewu lho Mas. Injih Akbar. Mas Lindro. Wong karo bapak iki nek nyekar Mas ya sak wulan utawa seminggu sepisan ki diadakan. Mergo apa iki wong Islam ya Mas ya. Ya. Nyekaro malam dina Jumat Mas. Dina Jumat ku maleme sunah Rasul pas kuwi Mas. Kanggo tilik kuburane wong tuwa. Betul. Lah nyapa kok nyekar kudu malam Jumat? Jumat di hari agama Islam adalah hari yang mulia. Jadi apa wae permintaane bakale disembadani karo Gusti Allah. Sing apik niku malam Jumat. Malam Jumat. Sampeyan ra tau melu pengajian. Loh, ya sering no. Lah iku Lah buktine justru malam Jumat niku malam yang dilarang untuk nyekar ning leluhur. Aja ngono lho, ki akeh Pak Kiai sing rawuh lho. Lho, justru niki kula benerke. kok mbok benerke apa kleru? Kowe ora ngerti tembange. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbambae sampean sing wis mati mulih ning omah. Lah nyapa sampean yayak nyekar ning kuburan? Arep golek nomor ning kono. Piye? Wah jelas lho ketel. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbambae ku rombongan mulih ning omah. Kangen karo anak putune. Lah kok sing di omah ning gone kuburan arep gendak Siti ya. Wis tekan Siti neh lho. Pun Mas Akbar, pun panggih kula. Nggih. Dina sing pas kanggo ndongakne wis becik Mas. Apa? Malam Minggu. Kowe malah wong koclok kowe. Lho kok koclok Cekar malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Wong mati ku pacaran kabeh ning ndi? Kuburan sepi. wis.
Koclok kowe iki. Gatekne ngono wil, gatekne lagu ra nyekar-nyekar. Ayo wis ra sida nyekar iki lho, bengi iki acarane apa to, Mas? 17 Agustusan Karo apa? karo peringatan syukuran pertambahan jabatan lurah 2 tahun. Lah Ya. ya, Mas, mula Bangsa yang besar adalah bangsa yang mau menghargai jasa Para pahlawannya. Jasuke. apa kok Kuwi panganane. panganan jas merah. Jas merah. Kok jasuke iki kok. Kuwi panganan lho ya. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Ah. Yang penting guyup rukun, jaga persatuan dan kesatuan. NKRI harga mati, satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Wah, Kaya dalange kae ya luar pinter, Bi. biasa. Bahasa Indonesia itu walaupun sepele tapi bahasa persatuan. Betul. Sakit bahasa Indonesia, Loh, ya bisa no. Indonesia dijawabno iso. Loh, bisa. SSN lho Mas kuwi Mas. Sarjana seni loh. Halah sarjana seni kok sombong ning ngarepku to, Mas. Loh, tapi bangga loh Mas punya titel SSN Mas. Eskar. Weh, sarjana karawitan. Loh sarjana karaoke. Ngawur. Aku kok nyene Pak Irwan. Kok ngawur iki kok. Nyuwun sewu nek bahasa Indonesiane sungai nek bahasa Jawane sungai niku napa? Kali. Kali no. Oh, nek ikan, Iwak. nek kolam, Kolam. Blumbang. Blumbang. nek laut, Laut. Segoro. Mas. Segoro. Segoro tak wangi Mas. ngono kok jare bahasa Indonesia iso. Loh, iso no. Lah kuwi Sungai, sungai mau belum Kali. kali. nek ikan, Ikan iwak. nek laut, Laut segoro. laut niku ora segoro. Loh, lautnya segoro. Segoro to Mas. Salah. Lah apa? Laut kuwi mulih. Lho kok iso mulih iki? Kuli-kuli laut. Mulih lho. Oh, tiba grupe wong ngombi to kowe iki. Bener ya apa laut kowe kulino melok grup kombi kowe iki. Lah kuwi bahasa Indonesia Jawa. Laut. Segoro. Walah, kowe mek kulino melok tani makmur kombi kowe ketara kowe iki. Rumah Tapi yo nyuwun sewu lho Mas, kowe pinter hitung-hitung Mas. apa? Cara aku basa hitung-hitung siji ki basa kramane apa Mas? Siji setunggal. Bar setunggal, Kali. bar kalih. 3. Nek bar 3 Sekawan gangsal siji ki apa? setunggal Nek bar setunggal kali bar kalih 3 bar 3. sekawan terus sekawan gangsal latihan setruk kok piye to kowe Kleru Mas. kliru piye bar siji ku setunggal Bar setunggal, kali bar kalih 3 bar 3. sekawan lah bar 3 apa Ya rendeng. Bar 3 iki pindah rendeng. Ayo to Mas. Mas kula iwangi Mas pokoke. Aja ngantek kewirangan Mas. Bar 3 iki rendeng laut. Kowe melok grupe tani makmur kowe le. Walah iki kok Betul saja. kewirangan nih. Nyapon deh. ngerti kewan Ya ngerti no. kewan apa sing buntute 5 Renek. Kewan iki kabeh buntute siji. ra tau sinau Engkap kowe iki pertanyaanmu yang tidak masuk akal. enten Apa kowe kewan kewan kok buntute buntute 5 lima? kuwi ana Apa? Nek, Mas. wedhus Loh, kok iso wedhus? wedhus nomere pinten 35. kepalane Telu. buntute 5. laut Pak Polsek. atau wapuk pisan ki malah nyeluk polsek bener Kowe berarti ora ngerti kewan. yo ngerti kok Kewan apa? Manuk kowe ro manuk. ngerti Manuk ngerti kowe? Heeh. Manuk apa sing ndase nang jero lemah? Bongko kowe. manuk kelep Alah, ora enek kok manuk kelep nang jero lemah. kok. manuk Ora enek, ora enek. Manuk. Ora enek. Manuk. Ora enek. iki lho wong manuk apa sing ndase nang jero lemah Manuke wong duduk sumur. Mas. Nempel lemah. Laut. Grup tani makmur lele. manuk apa sing suarane bianter Anu manuk beo. alah kalem Kutut. alah kalon Betet Mas. alon Beo. salah Kutut. salah Beo. kok bea beo karo kutut liyane ora enek to Lah dalam manuk apa nek kutut karo beo manuk apa sing suarane banter. manuk kecepit Kok iso kecepet? aku iki kecepit akau tapi biater malah laut
Ya srekalan. Niki mboten namung kula kali Mas Lindro, Mas. Oh, lah kali sinten Mas TB? Lah niki. Mas Thomas, onten Mas TB, Mas Lindro harus ada Mas Pelok. Oh, Mas Pelok. Nggih, kersanipun dadi pelawak sing abadi, Mas. Dadi jenenge gamelan kabeh. Mbak, niki sedaya niki kan siswanipun Abah Kirun sedaya. Oh, semua muridnya Abah Kirun. Betul. Niki Abah Kirun niki nembe dandan rias. Oh, nggih. Dapuk sumo. Lho kok sumo ngawur iku kok. Ora tau ora melo-melo iki. Melo-melo aku nek iki. Aku wedi tenan nek iki. Ya ora. Ngawur iki. Ayo, berke Mas. Keren, Mas. Heeh. Weh, masa Allah ya Allah. Sikile kok kena lepra to BWB. Sik lho. Walah, iki to. Iki ketoke manuke berkecepit iki to. Manukku bar kecepit. Nyapa teko-teko kok nangis iki ngopo? Aku susah coba jak guyon, Be. Susah kok guyu. Guyu matamu. Lah iki Iki nangis. nangis kok ora pantes yo, Be. Anu gak iso bayang Bang Mekar. Omong kok Bu Sri. Lah, Bu Sri ketuane Bang Mekar. Hei, Wis ora ngawur iki kok. Ngopo kok nangis? Teko cepu tak ada, Indro. Teko merah tak tutupi. Bareng teko dong tuban kok mati. sik sapa to? Piye? Teko dong tuban mati. Ora iso nangis. Meneng ora? Meneng ora? Lah kok meneng ora? Wayangan rame-rame malah teko do nangis. Kok cah cilik kowe yo. Kowe iso karo penonton iki kene. Cuma cari balura pacaban. Ora ana apa-apa nangis. Kok malah kowe sing nangis? Jangkrik lambe dijembeng iki lho. Lah kowe malah nangis dhewe. Ditakoni Mas TB, ditakoni. Enak ngopo to? Teko cepu tak adai. Teko merah kene tak tutupi. Teko dong tuban mati, Be. Ayo nanti kubur. Sing mati ki lho apa? Sing mati rokok. Rokok mati. Kowe mati. Lah nyapa kok iso sobat aku lho. Malah nangis malah anu. Luar pasamu. Niki karo mangke disambung mangke sedaya Bapak Kepala Desa sekecamatan Iya. Kedung Tuban mangke katuran minggah wonten sasen Nggih, parisaka. siap. Namung anu Nggih. nyampil setunggal sidang Pak nggih. Oh, monggo. Oh, Be golekno sinden. Ha milih dhewe wis. Jiro lupat monem. Monem setengah iki. Lho kok iso 6,5? Kok iso setengah iki? Tuwek mosok bayaran full lho Pak. Ngambut Kowe ngono empu-empune sinden, Be. Empu senior. Kuwi sinden pilihan, Be. Wah, cara digodhog wis rampuk ya. Ya karek kowe. Lho. Iki sinten Pak? Iki Lho, monggo milih. Iki kene. Lah, sing iki sing tengah. Sendi. Sing tengah. Nah, Sing bocah wayu Be urunge mancung. mancung apa lho. Nah, aku milih satu sing apa kene. dua? Satu apa dua? Monggo manut. Dua-dua langsung ya. Oke. Karo sandinge Mbak Wanda. Oh, sini Mbak Wanda. Kene Mbak Wanda kene. Lah, kene Mbak Pesek. Lah, wis. Dadi ngene, Be. Alah senenganmu. Duwe pasangan dhewe-dhewe. Heeh. Aku karo Mbak sinten iki, Mbak sinten? Pesek. Oh, Mbak Pesek. Kowe tekoki kono. Aku sing kene. Heeh, niki Mbak sinten nuwun sewu. Wanda. Wah, Panda. Mbak Panda. Kowe golek pasangan ora? Golek pasangan, Be. Lah kowe ndi? Kalih dek sinten niki? Lho. Plengosi lho. Sosok dek sinten? Diplengosi. terus ngowene. Ya, iki. Lah, kene pilihanmu sini, Be. Lah, iki. Tak pilihno sing Sing cilik-cilik wae lho. cilik kae urung mudeng apa-apa, Be. Nek cilik awor cilik pantes, nek awakmu yo gak. Iki lho wis, tak golekno gemoe. Mosok sinden kaya celengan Semar. Ngawur ae. Wis do ngecek gelem ya kuwi, ra gelem ya kuwi. Ngecek iki kok. Sayang. Apa sayang? Gimana setelah nanti kita rumah tangga nikah, kamu pengen jalan-jalan kemana, sayang? Aku pengen jalan-jalan ke Hong Kong. Oh, romantis. Sayangku. Sayang. Kalau kita ingin bulan madu kemana sayangku? Kemana ya? Heeh. Ke Bali. Ke Bali. Oh, ke Bali. Romantis. Cocok sekali.
Ndang ditekoni. Ndak tekon ngono. Nyapa? Lah piye to? Nyapa? Kok nyoba nyapa piye to? Nyapa? Tekono. Nyapa to? Jalan-jalan. Sing dipangan ora ono jalan-jalan. Liyane iku lho. Dino mikir beras e angel. Walah. Wong lanang ki rumah tanggae masya melarat perwira Mas sombong diketokne. Lah iya. Semberagung gelem apa? Ning Semberagung iki kok. Ning kono wonge ramah-ramah lho. Oh ya. Heeh. Sayang Kok tukaran terus to Mas kuwi Mas? Sayang, penting, Adewe Mas. romantis terus ya Mas. Iya toh, sayang ingin makan apa sih kita? Aku ke Hongkong? ingin makan pecel sama gedhok Mas. Tak tewapuk iku Hongkong. Gedhok. Oh nih Hongkong Ning toh. Hongkong paling Sing makanan luar negeri. Makan apa? Sing luar negeri. Sing mahal. Oh, sushi ada. Ya sushi. Kamu ingin makan sushi? Iya. Romantis. Sushi. Ayo Mas Belok. Sayangku Dek Wanda. Dalam saya. Kalau situ ke Hongkong makan Sik, awake dhewe pindah omah ya. Lah ngopo? Ardi iki. Iya jajak kere tandane iki lho. Ora apa-apa, bojomu tekono. Kalau situ makan sushi paling enggak kamu ingin makan apa sayangku? Makan spaghetti. Oh, spaghetti. Oh, oke, saya belikan spaghetti. Diet ya. Ingat tubuhnya sudah kayak gentong. Kowe karo bojone dhewe otakane gentong-gentong iki piye karepmu? Nyepelek. Yo kon mangan sing enak to Mas. Saya ya. Anu karak ya. Bojo kok mbok pakani Pakani karak iki piye to jane? Iki wingi katul iki karak ke sapi. Oh kere. Sayang, setelah kita makan spaghetti, Iya. minumnya apa minumnya? Aku mau minum arak, Mas. Arak. Lah kulino mendem tuh Mas biasanya dhewe. Tak tewapuk gitu Loh, loh. biasanya dia Ya, mendem. jus paling Oh, jus. Ya udah jus deh yang mahal ya. Kamu pengen jus? Iya. Sayang, setelah minum nanti kita renang ya. Oh, boleh? Kita pakai bikini. Iya, pakai kita yang renang. seksi, kita renang, kita Renang. romantis-romantisan. Oke. Bojomu Mas. Nah, bojomu. Dek Wanda Sayang, sayangku. sayang. Kalau kamu ingin minum apa Dek Wanda? Minum jus. Oh, minum jus juga. Biar sama sehat ya, biar sehat. Renang, Biar renang. sehat. Habis minum jus terus? Renang. Renang. Oh, ikut renang juga. ikut renang. Oke, siap. Bojomu jangan renang. Kita nanti renang, aku pakai katok yang ngapret, kamu nggak usah katokan. Hei. Kocok ya ora katokan. Lagu apa? Nembang-nembang sing apik. Ah. Ayo bojone contoh. Anu Pak musiknya Mas. Wadah lah iki. Nah, oke. Lek Tris. Oh, dudu lek. Duduk. Ki mayor. Tak kira lek Tris ae. Kok iso lek tres ae. Apa? Yuk lagune Lintang Asporo. Ya, sunane Pak Camat. Oh iya. Ya kowe njaluk nada apa, Mang? Nadanya G. Anu nadanya apa Mas? Nada standarnya apa? Ya oke. Sapro mayor. Mas. Mas jreng. Sik. Mas. Mas. Iku wis ya, Mas. Oh, ngene iki to. Olah. Gak ngerti Mas, ngene. Ora mudeng yo. Orang ngerti nada kok. Sepira, Mas? Pacanganmu sapa kowe? Ya pasangane dhewe-dhewe. Aku karo kene tetep. Lho. Bojone kancane. Mari kulino ya, Mas. Bojone kancane. Iki lho PN gratis ora apa-apa. Gah, bokonge padha wajan ngono kok. Ayo Mas belok sepira, Mas? Heeh. Ral. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku Uang bagus Asik. antep rasa hatimu tresnaku tulus jroning Sini, sayang. kalebu senadyan ngarungi banyu segara Romantis. Wah, Erno.
Ayo Beb. Ayo kowe, kene tak bangku. Digendong dibopong bojomu. Heeh. Nyapa kok Kok mbok kilani barang. Senajan Gajah, gajah. Kok ora pas karo lagune. sing mesra ngono. Iku kok Gajah-gajah. Kulo yo golek lemu. kok pilihane karek enake kuwi. Masa aku ngangkat sak beras aku. ora apa-apa. Wong ayu. Agak guyu sing romantis ngono lho. Aku lho ngangkat iki kuat ora. Wis ta gelem ana ne ya kuwi. Ngangkatmu piye mau ngangkatmu piye? Ngangkatmu. Wong ayu tresno kukin. Be, aja ngono be. Awur. Karepku iki piye to jare? Wantep tenan, Pak. Wah. Bobotmu iku lho sak pira to jane? Aku gak sangkat. Wis penyanyi aku tak menikmati wae. Ya Oke. kanten ya Yuk menikmati ya. kanca-kanca bersama Astra Beratanya Oke. Indonesia. Lintang Asmara ya. Betul, terima kasih buat BMC Mas dan Siap. juga seluruh Top. netizen yang ikut menyaksikan pagelaran malam hari ini. Betul. Oke. Terima kasih buat seluruh Kades Projo luar biasa. Oke, Siap, Pak. kompak selalu bersama Astra Beratanya Indonesia. Terus Lintang Asmara yuk celorot. Oh, bojoku iki elok nanti. Hah? Bojoku ngawur. Kedong Tuban bergoyang. Oke. Mas Andi. Oke, Mas Velok. Ayo. Nek Wanda. Pesek. Leng manis sing Mas. Ana grebekan. Mundur. sing wedok lungguh. Sing wedok lungguh. Asik iki. Renek sing wani iki. Celalaan. Malah tak kira nyangoni para Baru murid. mangsamu duweke sapa diwehne kowe? Aku ki lho bengi iki getun ning kene. Lah ngopo kok getun to, Bah? 17 lurah lho. Lah nggih. Ki syukuran 17 lurah. Nggih. Mongko camat ki urung karuan urun. Lah ora getun aku. Lah ngerti nek dalange Mas Akbar. Nggih. Dagelane kowe cah nom-nom. Aku rene iki getun ditanggap rene iki. Lah kok saged getun? Kemurahan goblok. Oh alah. Niki kan wujude anu to bawong niki kan syukuran. Dadi omong karo sapa yak-yakan kok. Syukur kowe. Kali Bapak Pripun? nek ketemu aku telu ae lho. Lah nggih. Inggih. Lah sumangga Boten semerap. Oh, ngomong ngono. Iya. Kudu iso krama halus. Karo abah iki aja gampang Omongan ngono yen mau banter-banteran. Oh iya. Sing halus ora iso. Iki kedung Tuban. Kedung Tuban. Omong Wong Tubane kedunge kene. Oh. Aku rene Mas Akbar. Nggih kados pundi, Bah? Lagi ning pojokan kono wis tekoni. Lho, kikirun biyen to. Mau pripun lho? Meneng aku nang kene isin. Lah napa, Kok Bah? isin apa, Bah? Aku biyen gendak nunuk cepu. Oh, malah dibuka. Cangkemmu meneng. Nuk, gendakanmu lho, Nuk. Ngene lagi rene. Pripun? Lah iki kirun to. Hah. Lah bagya kolit endi? Lho. Lah wong wis mati kok tekokne aku ya sampun mati aku ngono. Lah wong iki lho ngalih kok ora inalilahi. Lah pripun? Lah kok nyawang karo aku karo ngalih. Batine lah kowe kok urung ngono. Matane. Kene sewane murah. Lah Bah nyuwun sewu panjenengan wau nek jablas dugi balik desa Bajo to, Bah? Kok mriko wau kene sinten? Kok sekeblasok Keblasok kula ngetutne lho. Untunge wis dibangun. Lah napa? Ngarep gedhong barang. Nggih. Kok ora anu aku diutang lontong ning ngono. Oh alah, Urung tak sahur. malah nostalgia lah Bah iki. Tahun 82 aku kesasar ning
nang gedung baju ngono. Nggih. Wis ora karena nguyuh ta, Nduk. Nyapa to kocok? Kok urus sithik ditimbali sapa urung. Celuk pakne sesuk kon sekolah. Aku ini anu Mas Akbar. Kados pundi, Bah? Kene iki apal wong aku nang gedung baju kuwi enek 6 wulan lho. Ludruke bosok ra payu nang ngono. Iki nek sing tuwek-tuwek eling kabeh iki lho. Ciwalakaci koko beluk dem lho apal. Ayo beme. Ya. Demi apa? Karung tau gameli aku ya ngono kuwi. Nek wong gedung Tuban apa? Ciwalakaci koko beluk dem lho. Kok apal nggih? Apal diomongi kesasar ning kono. Kalih nelongso aku nyawang gedunge wis dibangun. Lho kok nelongso, Bah? Lah sing tak nggoni ki wis diambrukne mbombo. Sing wingking sebah, sing wingking. Pondokane. Papan maupun Baju iki tenan. Pripun, Pak? Gedung Tuban iki ora nyateti kok. Napa? Kene iki desa sing digunakne lalu lintas. Napa niku, Pak? Bangju. Baju niku baju. Sing ngomong sapa? Syukur wae. Jenengan mau ngomong ya, Bang. Bangju. Lah iya kuwi asale kok kene maune baju dadi bang ijo. Lampu abang karo ijo ora mau catete aku nek tak catete aku. Oh lah. Kene enek desa sing biyen dadi menteri Menpora. Napa enten? Akbar Tanjung. Tanjung. Akbar. Lah iya dalange Akbar, menterine Tanjung. Mula Akbar Tanjung. Lah mriko kidul enten desa lho, Bah. Nggon pasir. Apa? Desa Mendem. Endi wi? Kidul mriko. Menden. Genti ya, Bah? Menden mendem sak Indonesia ki manggone nang kene. Napa, Bah? Pulone iki nang kene. Oh, desa pulo. Mulai enek desa pulo. Lah marah daerah Cepu Sembure Gede, Bah. Endi? Sumber Agung. Wah, gede mriko. Nom-nom kabeh kono jan. Lah kene nek wong mendem langsung nglebokno. Lho. Apal mriki to? Waduh. Aku biyen kenal gremone jenenge Mami. Apal lah, apal. Ngono, wis kuwi nek petok aku kon ngomong sing halus warah ngono. Kowe ngerti apa ora? Nuwun sewu Adani, Tru. Mas Akbar. Lah nggih. Nggih. Enek desa sing ora iso nom blas Pundi, Apa? Pak? ketuan. Kapuan. Ketuan goblok. Wah, enak to ya. Kene enek desa sing lelene akeh. Pundi niku? Kalen Oh, iya sing enek toprake ku mabak. celadet ya ngono. Kene matane. Kok iso ngrepek ngene gurune lho ora entuk. Lah ya ora iso, lah kok ora ngerti ya. Kok lucune dipekene kabeh. Mulane lho nek dagel ki lingkungan iki dicateti. Syukur. Golek laut. Rendeng, Pak, rendeng. Banyolan lawas dinggo ae. Kene nek desa sing kumpulane cah nom-nom Napa? gaul. Lho, napa niku? Galuk. Galuk kok gaul to. Kowe kok nyedak aku lho. Lho, kowe iki ora ngerti. Ngerepek. Lek omong karo abek iki joyak-yakan lho. Sing hati-hati. Sing hati-hati. Lah ngopo lho? Banyak dagelan hebat ki mentas teko nggone abahe. Kowe iki ngerti pra ki dagelan anyar. Kowe ngerti piye? Cah loro kuwi biyen teko nggonku tak jenakne pelok karo slendro. Lah nggih. Bareng wis laris mecah dhewe-dhewe. Kaya rai. Termasuk kula nggih mecah, Pak. Wis karepmu ya mecah nek kowe iku iso awor karo sitok kae. Ciwalakaci kuku belum dem. Jane ora ngono ya, murid kabeh kok ora ono sing rukun blas. Lha tak gawe ngono. Kowe Kok nek rukun malah ngrusak pasar aku. Lek omong karo abek iki aja sagelmu dagelan anyar lho, Mas. nyapa? Kowe lek ditekai Ya nek abek jano wis lawas Pripun? kan suwi ra petuk aku. Nggih. Kuwi tata krama radek kurang. Alah. Sak joke awor cah ngawi kae. Oh, alah bener. Sirahe gundul ya, Mbah ya. Omongi. Kowe nek di abahe to ngendika, napa iki dagelan anyar? Jawabku piye? Ijis. Wis ngerti peraturan ana ning nggone Padepokan Seni Kirun. Jawabku Jabu mboten sumerap. Nek ora ngerti takonono karo Slendro. Kowe jawab, "Ha sumangga." Kowe wis mengono
Telu wae. Apa eling-eling? Apa iki dagelan anyar? Nek ngampek ora iso kaya mondol titenon. Ayo kowe. Apa iki dagelan anyar? Lah sumangga. Injis sing nomor 1. Nomor 1 injis. Injis. Loro. Wis ngerti peraturan ning Padepokan Seni Kiron? Boten sumerap. Ngono. Nek ora ngerti takok karo pelok. Lah sumangga. Oh lah nggih. Wis. Ono tok. Wis. Pun Mbah, pun. Nek pokoke nek telu kuwi iki apa dagelan anyar? Injis. Wis ngerti peraturan ning kene. Boten sumerap. Lah ngono kok takono Slendro. Sumangga. Wis halus ya. Sam? Pun wis. Halus, ngono iki kabeh wis seneng. Lho. Lho. Lah kenging napa kok nangis, Mbah? Aku gila. Oh, malah gila. Sing sopan, Slendro. Sopan. Slendro pelok mundur. Nggih. Syukur wae. Sampun prapta wonten sasana pagelaran. Sajak wonten kawigaten ingkang saperlu badhe katuraken bilih wonten rembakan ingkang saperlu kawedharaken. Lah sumangga kula namung nyadong punapa ingkang dados Piye, Dul? ngomongnya akeh men to Jul. Sik to dirungokne sik. Kowe kocok rungokne sik. Kaya banyu umup lho. Dirungokne sik to, Dul, iki kok. Leres dawuhipun Mas Pelok kalian Mas Slendro. Pendan dagelan anyar. Injis. Lah, Nah, iki sip top tata krama. Nggih. Sopan santun ngedohke pasulayan. Sampun ngertos tata cara ndagel kalian Mas Akbar. Boten sumerap. Oh. Aja pas. Kok iso pas ngarep lho. Ampun nangis to, Bab. Pripun, Bab? Ampun nangis. Raiku diopo-opo. Mangke tangklet Mas Slendro. Lah sumangga. Cocok Cocok. solah bawane. Nggih. Semu Nggih. tur lucu. Lucu. Saestu sampean dagelan anyar. Incis. Sopan to, Mbah? Sopan. Sampun ngertos tata cara mriki. Mboten sumerap. Raine tangane mambu telek. Wis ngawur. Mangke tangklet Slendro. Ah, sumangga. Suwe sing greget nih lho Mas Akbar. Nggih. Pripun Ngerti. omong karo wong tuwek polahe kaya Polahane. raiku diopo. Obok-obok. Sampean ngenyek kula. Incis. Aduh, piye iki? Lho. Boh, gak melak-melak aku. Wong dinyek ki nesu, Mas. Ah, mboten sumerap. Loh, Piye? Jaluk dikepruk ndasmu. sumangga. Bosok. Piye to kok malah Kula rak takon. Sampean napa dagelan anyar? Injih. Wis ngerti peraturan kene. Mboten sumerap. Lah kok rai diobok. Lagi pripun iki? Mangke tangklet Slendro. Lah sumangga. Ngenyek. Loh, injih. Dinyekin nesu, Mas. Ah, mboten sumerap. Kepruk ndasmu. Lah sumangga. Malih. Injih. Dikepruk loro gak ngerti. Mboten sumerap. Tambahi neh. Sumangga. Malih. Dikepruk ki loro. Mboten sumerap. Tambahi neh. Ora telek. Piye, Bebe? Mesti ra tau mok nggo. Dinggo ning ora pas e, Mbak. Piye? Digene ra pas. Apa kowe dagelan anyar? Injis. Lo kok bendal? Ban kebanter lutut terus. Rumangsaku. Slendro, Mas, Slendro. Aduh. Slendro. Sing nembang rak sing ning dhuwur tok. Sing rawuh kok ora dijak nembang. Nggih, interaktif nggih, Bah. Lah nggih. Cek apa lagu lawas mboten?
Ore. Ayem to. Ayem. Jak nembang kabeh. Ben ora ndelok tok. Pelok barang Mas, pelok barang Mas. Pelok. Pelok barang. Nah, sak pira Mas tutuken Mas? Iya. Kok gak krungu aku. Mikir gender ya balungan ditutuk neng ngono kan ya iso to. Nah, sak pira ndelok. Gundul pacul-cul. Nyunggi wakul-kul. Wakul grempyang barengi gamelan Mas yo jiro lu gundul pacul-cul nyunggi wakul-kul wakul grempyang segane wakul grempyang segane balungan nanen asik bareng nyanyi bareng yuk gundul nyunggi wakul yang segane wakul yang segane suwuk jeng jeng. Tepuk tangan untuk penonton malam ini. Luar biasa. Luar biasa. Semangat iki sing kudu ngeping iki lho. Wah, Apa? sing kudu ngeping gundul. Mbok jelas mbok ora ya melok muni ya iki. Kuwi ketok ya wis tuwek wis gundul. Ya enak ning ya karek saiki. Ngaten niku nostalgia nggih, Bang. Oke, kula interaktif tuh perlu. Nggih, Mbah. Sik. Urgent Mas, urgent. Urgent Mas. Ki Mas, ki. Sanada Mas. Poyo ngerti lagu saiki ya. Ngomong. Ya Allah, Kedung Tuban Luar biasa, Pak Camat, masyarakatmu penyanyi dangdut kabeh Mas. Ngomong wong kok ngene saing ya mesti mangku purel apa ngerti purel ya apa ngerti purel Iko kok modele kaya enom ngene. lah iya kok lho penontone ning TV genduk deno santri lulusan isih perawan kok yo apal luar biasa penonton kene iki rak dung tuban kok lele Dung Tuban. lah nggih iki rak sing nom-nom kok yo cek apal lagu saiki sing lawas yo apal suara rintian suara insan yang hancur lebur serta hangus hancur lebur serta hangus karena dikempit Yumi dan dikempit Ngatemi Bumi babam. Ya. Karena dikempit bumi. lah iya boneka cantik ya Allah Jan apal kabeh. boleh dilirik diganti boneka cantik
dari India yen duwe duit nggo amal jariah alhamdulillah diganti ya bareng ya boneka cantik dari India yen duwe duit nggo amal jariah alhamdulillah boneka cantik dari India yen duwe duit alhamdulillah panjang umur Amin. murah rezeki Amin. ya ta Nggih, Pak. petetan kembange menur nggih wong sak kedung Tuban panjang umur Amin. mangan melon Nggih. ojo dicampur cengkeh sing nonton rezekine akeh Amin. ya ta Nggih. Mangan kates cacahe 4 sedaya kades muga-muga sehat. amin Tuku tomat dipangan pitik. terus Pak Camat kula nyuwun dhuwit. sing apik iki Napa, Bah? petetan kembange ireng Napa? wong sak kedung Tuban ayo meteng bareng Iki malah repot kok Bidane sing ya oke Pak Kepala Desa diajak naik semua Monggo, monggo. Monggo. Pak Camat. Monggo, Pak. 17 Kepala kades nggih. 17 kades Nggih. muat panggungnya silahkan Monggo, monggo. naik di atas panggung Monggo Bu Sri, sedaya praja Bu Sri. Pak Sun Haji Mas TB. Pak Sudaji monggo. Pak Sukodi. blarak disampirke ono rangu yasmantrenyo awe sukaranya nantianan kepita boleh nyayuda krem kabeh. Aku ya nuhoni dawuhe para kades. Leres. Mengke nek saged kades sedaya Nika, iki saking ramene Bah. katuran munggah. Oh nggih. Selingi lagu-lagu. Monggo. Ki mau ora wis mbanyol, monggo. Nggih. Monggo. Ki bae. Ayo. Sing dereng. Mbak Sinta, Mbak Sinta. Mbak Sinta, ayo. Mbak Dwi. Yamba Sinta. Gendang mriki. Katuran nyanyi. Penontonne pun ngerti. Yamba Sinta. Katuran nyanyi. Mbak Sinta. Kimeng pelok apa selindru tuh aku budek. Pelok modele campur no modele. Mayor. Oke. Ah, ki sinambi Ngrantos ki Bapak. Ngrantos para kades. Oke. Ingin badhe munggah panggung. Lanjut gendenge napa? Lah sumangga. Nah niki wonten permintaan 2 Napa? niki punika Jambu Alas kalih Gerajakan Banyuwangi. Oke. siap. Jambu Alas. Oke, Jambu Alas Mumpung kalih dagelane nom-nom. Nggih kalih Mas Pelok napa kalih sinten? Monggo. Saged sedaya Oke. sedaya, Mas. Yap. gentenan. Yo. Ya. Asta Brata Indonesia. Yuk. Jambu Alas dados. Monggo. Yuk. Hey. Ayo Desinta. Monggo para kades. Ya panggung. Ayo Bu Sri. Panggung. Bu Sri. Kuning.
Mohon izin Pak Kapolsek sama Pak Dan Ramil, monggo. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, katuran tindak panggung. Sumpah Arab sehidup semangat senang lana sedih barang-barang dilakoni jamu walase manis rasane senajan tilas tak enteni randane. Oke, dari sana di absen. Oke. Oh nggih, nggih. Iki anu nyun sur ngadi mriki Bu. Ah, di absen. Merapat Di absen. Di absen, di absen. Iki kaya sekolah iki. Sejajar Ah. Nggih di absen iki sing di absen. Monggo katuran nginggil sing nang isor engko ora entuk saweran. Sing nang dhuwur. Sing nyawer Abah Kiro niki engko. Nggih. Beres aku. Ngenteni panen dong jati. monggo dipun absen Bu Sri niki saking Sing absen kula niki. Nggih, no, Lah engko bayaran sampean melok aku nek ngono. lah ora apa-apa Bu Sri. Potong pira? Ki angel wong sitok ancene cerewet tok. Nggih. Sing marang niki, Pak. Anu Mbah padha-padha anggota Bang Mekar iki biasa Iya. iki. Bu Sri, Bu Sri. kades mana? Saya kades ngerawup Abah. Oh, kades Ngerau, ngerau. nggih. Jabat kades sudah berapa periode? Satu periode, Pak. Tambah 2 tahun berarti 8 Alhamdulillah. tahun. Tepuk tangan 8 tahun untuk kades kita. Nggih, sebelahipun monggo paring asma sinten Bu nggih? Tasmini. Bu, Tasmini. iki ya anggota Mekar. Nggih sami. Mergo tas pene ning Tas kono, pen iki. muga tas mini. Berarti tasnya ora tau gedhi. Tasih cilik terus. Lah nggih. Kades pundi, Bu? Kades di Sagalu, Kecamatan Kedung Tuban. Oh, sing mau galuk. Nggih. Enggalo njaluk. Nggih. Heeh. Nggih. Kades gaul. Galuk. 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 Lurah wedok lo luar biasa. Lurah wedok. Pun pinten periode Padahal- Bu? Saya 3 periode. 3 periode. Sudah 3 periode. 3 periode. Nggih. Berarti 6 tahun ini 8 tahun. Tambah 2 tahun lagi. Luar biasa. Alhamdulillah. Lurah ki nek wedok mesti sabar. Alhamdulillah. Mergo gak duwe tabuh kentongan. Nah, sebelahipun saking Saking pulau, Abah. Pak Bulurah Ombo Pulo. Sampun pinten periode? Saya nembe PAW tahun 2022. Oh ya, selanjutnya nanti berlanjut. Nggih, amin. Bapak Amin. nuwun sewu. Pak Pak Camat. Oh, Pak Camat toh. Nggih, niku Pak Camat. Lah mek Pak Camat mergo kulino ning desa akhirnya bergaul dengan desa. Leres. Najano camat jiwanya tetap pedesaan Betul. untuk merangkul masyarakat desa. Betul. Pak nuwun sewu Kanjeng. Nggih, dalem Pak Kades Sidorjo. Oh Sidor juga Nggih. tahu sepi. Nggih. Sido wis ngarani rejo ki rame. Rame. Desane rame terus. Rame wong nyambut gawe. Paring asma Pak Kades. Agung Heri Susanto. Iki kudu mok cekel bengi iki. Sebabipun Bah. Sing nggawa dhuwit iki. Wis mati uripe karek Pak Heri iki. Ya sing nggawa dhuwit kuwi. Kepethuk aku nang nang gone rumah makan Cepu. Nggih. Alhamdulillah langsung dadi mobil top. Apa Bah? Pak Kades ya. Pak Heri. Heeh. Wah hebat. Pak Agung. Pak Agung nggih. Oke. Ketua anu projo nggih Mas nggih. Nggih. Nggih, Mas TB. Mboten, kula badhe tanglet. TB niku singkatane napa? Alah temannya Bapak lho niku. Nek teng mriki mboten, Mas. Napa Pak? Tuwek bintu. Nek sing apik niku ya selendro mau, telek bebek niku wau. Berhubung niki mati urip kula teng mriki kula manut mawon. Sae. Sae napa sae? Nggih. Mbah Kirun matur nuwun Nggih. rawuhipun. Jas Nggih. wingi guyon wonten Akhire Cepu. Nggih. Kula guyoni Mbah Kirun jenengan mosok gak kangen bali desa. kangen Baju. mau Ngoten. kula tiliki mbone. Makanya Pun dibangun sae. monggo sowan teng Kedung Tuban, warga Amin. Kedung Tuban sampun kangen Amin. Abah Kirun. Dados Alhamdulillah. dalu niki panjenengan dirawuhi Abah Kirun, syukur alhamdulillah. Mergi gra
gratis. Matur nuwun, Mbah. Sampeyan aja ngedek-ngedek ya aku. Bah, sabar lho, Bah. Sabar piye? Bah, sabar. Jek kurang sae lho, Bah. Jek kurang 10 ya matamu. Lah kok akeh men kurang. Panjere 5. Ya makane niki kula ajak teng nginggil Pak Kapolsek Pak Daramil. Amin. Kalih Pak Camat. Mengki kirangane nyuwun Pak Camat. Kula ya ora percaya. Nggih. Mekaten nggih, dados Mas TB, CS, Nggih. Mas Akbar Nggih. Pak Agung dadi lurah pun pinten tahun? sekawan periode, Pak. 4 periode. 3 periode tambah niki 2 tahun sak periode. Dadi 4 periode. Alhamdulillah. Engko bar lurah nyalon-nyalon ke DPR ngoten lho. Sampun adik, Mbah. Alhamdulillah besok pelantikan DPRD Kabupaten Blora. Sehingga mohon doa restu ingkang sampun dipun pilih panjenengan sedaya dongake sing dadi DPR ya kon nanggap wayah. Kon ngrawuhke Abah Kiro dalange Akbar. Mas TB nggih. Nggih derek komplit Komplit niki lah ngaten nggih. Nek Setuju mboten nggih? komplit, nek mboten komplit udan, Pak. Nggih. Lajeng anjing Bapak ngagem kaca tinggal saking Pak Kades pundi nggih? Tanjung. Oh, Wangi, Kembang Tanjung. Pun pinten periode Kanjeng? Kalih periode. Alhamdulillah. Wibawa banget ya. Periode pertama guru, periode kedua kades. Rumiyin guru. Waduh, Keng napa lho, Bah? weh guru ki rumangsamu. Nek dadi kades mesti ayo gimana untuk kerja baktinya kayak perintah murid lho. Sabar. Nembah nuwun Pak Guru. Riyen ngasta guru matematika napa bahasa Indonesia? Yo SD napa SMP, Pak? Guru karate, Pak nggih. guru sekolah desa. Oh, sekolah dasar, sekolah desa. Sekolah desa. Nggih. Asmanipun, Pak? Abah Subakri. Abah Subakri. Umar Bakri. Ya Iwan Fals ya. Bapak Subakri. Iki sing duwe perusahaan luar biasa. Maune ketua Golkar. Abdul Rizal Subakri iki ya iki. Mboten danus. Nembah nuwun. Lajeng anu candhakipun Nggih, kula Desa Sogo. Oh, Sogo. Nggih. Sogoe biyen nggo batik. Nggih, ngaten Pak. Godhong sugo ki mula enek batik sogane kok apik men nggih. Paring asma? Ngatman. Ngatman. Weh, pripun tentara iki? Lho, kok sakit iki lho? Letnan. Jenenge Ngatman. Wah. Latman. Ngat. Nggih. Ngatman. Ojo dipedhot. Untunge ora no. Ngatno sing wedok delok Bu Ngatno. Jeng Ngatno. Pak Ngatman nggih. Pinten periode, Pak? 2 kali. Lurah pundi, Pak? Sogo. Sogo lajeng candhaipun. Heeh. Kula Sukohadi Wiyono, Kepala Desa Gondel. Wih bar sunat. Gondeli wi. Gondeli Iman Mbah niki, Mbah. Oh nggih. Pak Sukowiyono, Hadi Wiyono. Hadi lunuweh Wiyono ki langgeng. Luweh langgeng besok lek ngasta dadi lurah. Amin. Alhamdulillah nggih nembah nuwun Pak Dion. Lajeng Kang Mas. Nggih, Abah kula Kepala Desa Kemantren nami kula Agus Prayitno. Oh, Kemantren. Kemantren iki biyen nek Doronder jaman londo Kemantren iki padha karo kecamatan. Mula diarani Kemantren. Doronder mantrine akeh kono, ya mantri suntrik, ya mantri calak, ya mantri kewan. Mboten niku kok. Asmanipun Agus Prayitno. Mas Agus Prayitno nggih. Lajeng ingkang ngagem blangkon Niki lurah napa mudin ta, Pak? Ora kembar karo kancane dhewe niki. Jase teles. Mboten. Pak TB niki kok yo instinge kuat banget. Nggih. Pripun? Iki lurah apa mudin to, Pak? Nah, Nggih, nek pas nek wong mati nggih dadi mudin.
Oh. Kading kala. Titip Pak monggo dipun telkim. Pak, tasih urip kok ditelkim. Nggih. Pak Mudi. Pangaken Abah. Nggih. Kula Sun Haji. Sun Haji. Nggih. Sun Haji niku menawi teng dene Blora Mbah menawi piyambakipun tindak ongkong asmanipun gantos Sun Gokong. Cocok. Iya iya. Sun Haji berarti ki haji nyewakne son. Amin. Mbah Lurah pundi Kang Mas Sun Haji? Kula alhamdulillah kados ingkang panjenengan criosaken kala wau panjenengan kampiri nggih Baju. Oh Lurah Baju. Nggih. Kula terdampar wonten mriku rumiyin 6 bulan tahun 82. Niku Nggih, nostalgia. Nggih. Nggih, nggih. Pangestunipun mugi-mugi ke depan barokah donga panjenengan rawuh panjenengan teng mriki. Nggih. Gedung olahraga serbaguna Baju mangke saged dipun renovasi malih. Nggih, dicuwurke Pak kendeken niku. Wau pun kula tiliki. Pun survei Pak niki. Lah pun kula survei kok mung temboke tok sing diapiki. Kok ya ndek. Lah ya kok ya konangan to niki. Nggih. Nggih, suwun Mbah. Nggih, lajeng lah niki sik enom banget nggih. Oh. Monggo monggo. Nggih, nggih. Nggih, monggo. Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, Pak Lurah. Iki ngulu ngampek turah. Nek liyane nguriki Pak Kades iki Pak Bedes. Kula nggih lurah lho, Pak. Nggih, nggih, Pak Lurah. Lurah saking pundi, Pak? Lurah Yoga. Nggih, nggih. Lurah Megal menika. Nggih. Nembah nuwun niki wonten 3. Pak Kades, Pak Camat, Pak Dandamil, ada Mas Akbar. Nggih, kados pundi, Pak? Ada 3 kategori. Napa, Pak? Kalau sudah berdiri gini, yang satu nyanyi bareng, kalau nggak bisa nyanyi bareng, joget bareng. Kalau nggak bisa joget bareng, nyawer bareng. Pilih yang mana, monggo dirunding. Menawi saged pilih sedaya mawon, Pak. Kersane enteng. Bu Sri, Mas TB, Bu Sri, mungkin Pak Agung nyadong duka ingkang kathah. Pak Camat. Pak Camat nyanyi, Pak. Mohon izin, nyanyi, Pak Camat nyanyi yang joget para Kades. Siap. Pak Dan Ramil joget. Tegas toh. Nek Kapolsek aja mok kon nyanyi. Kenapa, Pak? Wis mesti suarane elek. Kagak nyemprit ngono. Kaya lalu lintas ngono. Pak Camat, monggo Pak Camat. Nyanyi napa Pak Camat? Monggo. Ngapunten Abah, saja josipun kula niku mboten saged nyanyi. Nyawer. Remene niku kalih penyanyi. Tapi enten Bu Camat niku mboten sida remen kalih penyanyi niku. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Mboten napa. Kula saged namung joget kemawon. Oh, joget. Yo sing nyanyi sinten monggo. Rasa engkel-engkelan. Timbangane tak lereni kabeh lho. Ya itu dapuk nopo kok. Kok lereni lurah. Dapik dagelan. Wis saiki nyawer ayo. Pak, sinten nyanyi napa nyawer napa joget? Nah, piye penonton nyawer? Setuju? Setuju. Ayo, anu sinden papat ngadeg sing nyanyi. Ayo Ndro, ayo Ndro. Sing nyanyi sinden. Komando Mas Ndro. Ayo, monggo. Mbak Enggar, Mbak Sri. Mbak Enggar ki ra melok. Apa Bu lagune? Nyuwun lagu napa Bu? Lamongan, Bah. Lamongan. Oh Lamunan, tak kira Lamunan kok Lamongan. Lamunan. Timbang Lamongan mbok ngrau. Oke. Oh Lamunan kali Lestari, Bah. Lestari iso kowe. Lestari iki Sang Dewi Sigrohanata Baris. Saya kok malah suluk lho. Nyawijiku. Oke. Monggo. Iki penyanyine sing ngadeg kabeh. Sindene ngadeg kabeh. Mriki. Oke, apa Mas TB? Lamunan. Oke, ya, bareng-bareng. Monggo didadekke lamunan para kepala desa joget bareng. Monggo Mas, ya. Sampun katur, Oh tase Lestari nih sisan nggih nggih sekalian kersanipun mboten nggih wonten dawuh Bapak
Ngersake napa, Bapak? Caping gunung. Oh, caping gunung, nggih. Oke. Nggih. Pun tenang mawon, dalem. Sawer. Dalem. Serat cara berurutan. Oh, Sawer. urut mawon, Bu. Mungkin nek diade kedus ra ketok sih. Sawer. Bek kowe mel ora? Sawer. Kasem kowe malah lungguh ning nggon Nang gendang. malah udat-udut ya, Bah. Sawer. Nggih. Sawer. Nuwun sewu krana sing nyebat-nyebut pertama jenenge Mbah Jo niku TB. Bu, aku nyawer wong loro iki tok. Sanese jenengan sedaya. Matur nuwun. Nggih, Mak. Aja akeh-akeh. Oke, Mboten. sawer. Aku sing nyebat-nyebut Baju. Sawer. Ndak cepet toh kok di Ayo. umek kae. Sekalian ya. Yo. Lestari nggih. Langsung caping gunung karo disawer. Oke. Sapira Yo, langsung dangdut wae. Ayo. Langsung dangdut, heeh. Untuk tak Dek zaman Bu Sri, Bu. Dereng ya, Bu. Yuk, lanjut. Oke. Syukur bisa gunung desa jadi raja ini ora ilang Yuk, dindakne. syukur bisa gunung desa jadi raja ini ora ilang ini padha lara
sinden. Nggih. Gak pengen nyanyi to Mas Pel. Sampun sawetawis Nggih, andipun paling nggih, Mas. melipur. Oke Mas Akbar. Ingkang baku Mas Lindru, Mas Pelok, Mas TB ndonga napa kagem warga Kedung Tuban. Ingkang wigati selamat dan sukses karena ditambahnya masa jabatan kepala desa 2 tahun. Inggih. Insya Allah saged amanah dalam mengemban tugas sebagai kepala desa. Inggih. Ayem desane, sejahtera rakyate, adil dan makmur. Satu lagi, selamat dirgayu kemerdekaan RI yang ke-79. Insya Allah tetap jaya selamanya. Nusantara baru, Indonesia maju. Oke, ketemu next time ya. Oke, siap, Mas. Nutuk nelakon.